Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Selamat datang Pak Dowo. Ya Pak Dowo, Pak Panjang. Pak Panjang. Sumangga isane-isane Mas.
Yuk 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 yuk. Oh ya. Yuk, yuk. Iya. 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 Ya, ya, ya. Yo. Piye, piye? Sik, pripon. Hah? Banteran. Kebanteran. Lek iki urung sida ana 5 menit iki. Mergane nek le banter kuwi ben lek metu. Heeh. Lah jenengan ra lek metu-metu ya dibanterke kok ya. Nek alon. Yalah, dan Piye, cek kuat ora? nek jenengan mau lek metu ki sajet ngono gamelane alon. Alon. Kan ingin mau ra lek metu-metu ya Mas ya. Tak Ya, banterke to bianter ya. ya. Banterke Sisa. ben Heeh. metu. Ben kayak metu gage. Kudu bareng-bareng ya. Kudu Oh bareng-bareng. no, nek Ora. metu bareng-bareng. Oh ya. Iki Mbak Tari, Mas Gopin. Dalam. Biasane ngene iki kiseselane nek ora gedruk, barongan, ganong. Lagi biasane. biasane. Heeh, ning kok Gandeng luar biasa. kok ya saiki kok ya edan-edanan sik metuwe wong edan tenan menawa. Boleh Jan banget. gemblung tenan. Hah? Lah iki ki wis alus Wis lho. alus. Digambari sing alus. Sing halus. sing Tenan halus. lho iki. Alus. Ya, alus to, alus. Alus wae, Cok. Alon wae, Cok. Alus to. Alon. Ayo ya. Kurang alus ora? Ijek kurang alus ta. Alah alah. Ilmu iku. Alon. Alon ya Wis alon. alon lho iki. Nah, sampe iki pas, sampe iki pas. Piye kurang alon ora? Nek ngene iki kurang alon apa ora? Nah, Oh ngono. Piye? Wis penak? Ini coba. Wis iki kok Iki piye ta? sembarangan. faktor U. Heeh. Faktor Iki jenenge edan-edanan biasane ngono ganong, barongan apa gedrok iki metune edan-edanan. Edan-edanan. Sajake kok ana perlu sing arep ungkapkan. Diungkapkan. Jadi diungkapkan ki apa bahasane ya? Ada pesan yang akan disampaikan Sampaikan, saja betul. Heeh. Lah ya kok genah ayu-ayu wadone saka kanca-kanca Wadone ayu-ayu, bisa ta? Sekar Kedaton. Sekar Kedaton. Akrab Yudo Tomo. Menika saking akrab Yudo Tomo Bapak Putri. Heeh.
Isen apa? Isen apa? Lah, jan ora sama Ijek itu. perawan kabeh. Nah, Oh. Lah ora yo biyen. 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 Saiki ra wis tuwa. Iki penarine. Oh, lah saiki. Ngedusi barang yo biyen. Oh. Ambok saiki jajal digendong. Heeh. Dhisik kek bayi kan kulino ngedusi. Heeh. Saiki wani apa ora? Saiki ora wani. Wah, alah. Apa kok undang-undang wanita? Yalah, injen derek nepangaken. Iki aku nyeluke apa ya, Mas? Iki dicelok apa wangune Lek. apa ya? Nek lek wani po, wangun po ora? Hah? Ya om wae ya. Ya wis Om. om. Heeh, om edan ngono. Heeh, om gendeng. Yalah, aku wani ngono nek edan ya kek neng kene, engko nek neng mburi ngono ora Ya mbok, dibayar. heeh. Ora apa-apa dhewe wis lunas kok. Oh, lunas. Heeh, menika nepangaken Om. Kanca-kanca putri kedaton saking Jatilan Akrab Yudatama. Nggih. Anyar-anyar. Anyar, Ora Gris. ora teh ele anyar Gris. iki le ditokke lagi iki. Mergane saya plastikan. Mergane wingi nganu Mbak isih diembu. Heeh. Ya Heeh. leres. Andani ya. Sik to. Aku kok le mesake men karo jenengan. Tak silahi mek to, Mas. Heeh. Yalah bengok-bengok kayak ora bayaran bengok-bengok. Telake nganti pedhot ya, Tak Mas. rewang ora nganti mak glerene sing mburi ora krungu kok piye jan. Sing mburi ra krungu. Nah, jajal nek saiki ra saiki krungu. ya. Kowe do tegel karo aku kok. Mboten. Oh jenengan Ora teges ngono. Ora jenengan teges ngono. juragan kula kok ajeng tegel pripun. Heeh. Ning tenan. Piye Ayu piye? tenan nom-nom iki. Piye Om? Penarine Sekar Gedaton tak akrab Gedatama ki. Lah kandhani kok penarine ngono Iya, jek Bang, nom-nom. Aku pengen nek iso direinkarnasi selawe tahun. Kok Tak pilih siji-siji. Kok direinkarnasi padake lha apa wis demit ngono apa piye? Wah. Iki Sekar Kedaton ki ketok men ana sing saka adoh lho. Sekang ndi? Sekang Wah, ndi? wadose bintang tamu sing Ponorogo kalih. Walah alah. Kalian apa kuwi? Oh, luar biasa. Ingkang pundi, Mas? Ponorogo. Ingkang pundi, ingkang pundi? Yang mana? Yang mana? Ponorogo nih. Wah, ini ki Ponorogo niki. Oh, Ponorogo. Jeh, tekan iki. Pantes saja ayune kok reok. Wah, Ora ya. Woi, iku kulinong reyok sindene. Lah tak kira nek reoke ayu kok ya. wah, sing niki Ingkang akan tergalek. Saking Trenggalek. Tergalek. Persis kok barongan. Wah, ayune kok ngene kok. Iya, Iki Sekar Kedaton lho. luar biasa. Wis ayu-ayu jek nom-nom perawan-perawan sisan. Termasuk sindene iki jek isik nom-nom ya. Heeh, jek perawan. Wah, nom-nom. nom nek le ndelok saka Gunung Merapi. Lah kok jenengan ki nek ora Masa maido ngene iki ya. kok sentimen to Oh kayak alah, kene iki lek gelungan direwangi bar subuh. Oh alah. Nek 20 tahun biyen awakmu ki cilik-cilik. Lah iki ki Awakmu bodine cilik. iki ki cilik lho. Wah, saiki bodine pecel lele. Lah kok iso? Apa kuwi? Lemu-lemu. Ya ora apa-apa jare sik lemu ki ya. Oh, Zarane ngono biasane karang nek ning kene iki ya nganti wareg ngono ya. Heeh. Ya nek lemu ki kuwi mau. Mulane ya lemu. Nggih. Di anugerah dasare ngono nek Heeh. nek karo akrab Yudatama ki jan Lumo ya diuja. Kopen, Iki lho deleng-deleng iki. diuja. Wedia ngono ngantek nem gendul. Wejange wonten. Jeruk urung entek iki segoku. Heeh. Sak bok ya urung entek lho. Ning sayangnya- Kok isih ana bakso bareng biasane heeh. Sayangnya niki mau setunggal sik dereng wonten. Kopi. Kopi. Wah. Sajene kurang kopi ireng kurang iki, Bang. Purun kersa, kopi ireng. Nah, karepe ngono kuwi lho, Lek. Meneh Mbak, sisan. Bakule do ora krungu nek sing tuku aku. Mergo ora kebayar. Ngerti. Kira-kira dek Gopen arep nembung apa iki? Sisan iki karuan. Karuan lek rada Karuan le nganu. nembung. Manut. Apa bakso? Bakso. Aku tak bali njaluk lagu kerinduan ya. Lah, urung-urung kok bali iki rong bubar. Aku ki rindu karo Mbak Tata karo Mbak Tari gek mbiyen sedo penari jadilan kae lho. Lah, buka wah, iki. Iki. Sik, Wah, jenengan rindu? rindu. Rindu tenan. Rindu tenan. Satu-satu piye tak medun. Ah, ora medun. Lah kok ora medun piye tak? Sakit-sakit nang dhuwur. Hah? Sakit-sakit nang dhuwur. Ceket-ceket nang dhuwur. Heeh. HP nak nang ngisor ya, Mas. Wah, ora kuat lek ayahe wis tuwa iki. Ha nek nang dhuwur ki gak arep jatili apa? Ngono jare Seroso iki mau Oh, ya. iki. Piye? Satu
Ya 150 wis 150. 50 wae nang dhuwur iki boyoke wis boyok tuwa iki rawane ning nyatus. Boyoke ning mburi cah. Ya ora apa-apa ya. Iya. Nyeket-nyeket ora Nyeket-nyeket apa-apa nggo ora imbuh. apa-apa, kena nggo imbuh. Mas, jatelno delo Mas. Engko ben juragane iki rada Rada lega. rada marem ngono Iki lho. batine walah sinden kok gur duit ae lho Jan. Jan ya, alas. Iki sida kon jatil. Heeh. Oh alah Jan. Ayo. Lah iki arep apa iki konsepnya iki? Ah, Oh ning dhuwur, Mas. Ning dhuwur wae yo. Wes yo nyeker wae cah. Yo yo. Ae. Iya. Ae. Iya. Ae. Iya. Ae. Yo yo. Kleru to. Diomongin nek kongkon Tata Angelina sih kleru. Iki mau karepe piye? Iki mau donge kaya le Kang Senan mau kae lho Le. Bar aku jatil, gek bar kuwi terus tunggahke reo gek ndadi. Lah rong iso ndadi lho. Wis mak dihuk iki piye? Baleni gah aku. Wah, Oh, angger kok aku dadi tak plok kowe. yo yo. Ae. Ya ayo batari. Ayo batari. Sik cah, hop cah. Dihup sik. Ki jan nek ngene iki. Kok sik hop. Sik cah. Heeh, kok sik. Piye jan tanggung jawab iki nek ngene iki piye jan? Ya lah, ngono dadak iki Mapake. dibenake mapake barang. Om tanggung jawab. Piye tanggung jawab iki nek ora Mau nganu wani tekan akon, wani tekane tanggung engko jawab. babak telu iki urung mari-mari iki tenan iki. Piye iki nek ngene Piye iki? iki? Tanggung jawab. Piye bon mangsake? Yuh alah iki jan. Piye sae ya munggah Ayo, sik, ditambani, tanggung Tambani jawab. sik. Ayo tanggung jawab, ayo. Piye? Dicapu-capu sik. Heeh, hitungane. Iki nek ora duit ora mari. Ora ono transferan. Pokoke iki kudu ditemplekke 50. Jaluk cash. Oh, nek ra cash wegah. Ora bali. Juragan kok utang. Iki demit iki nganu rada hoo tenan iki. Ngerti duit ya, Mbak? Piye malah? Iki lagi janur sing dikemah-kemah iki, Urung. lagi janur. Kok wilah? Kok wilah? Orang kok sing edan-edanan Oh, iki. sing edan. Heeh, piye iki cilaka tenan ta kojur. Tanggung jawab ora? Kojur. Mulane nek nantang ya aja nantang wong wedok. Wis piye iki aja dipangan tenan acting wae wis sik delete. Tok. Sik anteng lagi dijikoke anteng wis. Kayak mau kira-kira gesek piro ya, Dik?
gaduk warung kae lho, Mbak, gaduk warung ga lho. Eh. Iki jalukane iki dhuwit mah goleke es teh iki kepiye to? Tanggung jawab. Piye wis ana duwe urung? Oh wis oleh. Wah lho, alon-alon. Mbok yo alon-alon ngono kok yo. Kemerungsung lho, kemerungsung. Yo. Yo. Kira-kira mari rung iki. Kondur. Ayo Mas. Iya. Tambani ya. Yo. Kondur. Ayo. Alon bae. Iya, alon. Kapok weh. Syukur. Piye dek kepin ngene iki dek kepin. Aduh. Piam. Ra tanggung Kok jawab. sik kae semplok boyoke tenan kelakuan sik. Awas, ndak sanggule. Ora Cep. dek, Apa, ban Mbak? pesta. Obat Vespa ya. Piye wis mari ta? Ha, ya sip Nah. jas. Mari wis mari. Heeh, mari kita karyakan Tata Angelina. Agak gerak ta? Heeh. Kesundul apa ki mau kira-kira? Kira-kira iki mau ki nyapa? Leli, Oh dadi kok Dadi, yo. Iki ora mungkin dadi. ora sadar yo. ora sadar. Tambani. Ayo. Baleni cah. Yo. Yo. Mundur. Iya. Jos. Pembalasan dendam. Kapok. Syukur. Mulane aja sok nantang. Piye iki mau ora sadar kok yo. Ora sadar. Ora sadar to. Rada ra sadar nek Ya jare wis, toh. jarene sing dadi kono ya tak tambani to. Ora Iya. sadar kok iki mau kok. Kok sadare kok nesu ngapa ya, Lek? Hah? Lek. Kok nesu ki ngopo? Sampean nesu aku apa, Lek? Alah, lah kok perengat-perengut kok. Hah? Oh tak kira nek rungudan dudani. Ayo. Ora jenengan kok perengat-perengut ora aku ngapa ya? Aku ndek salah apa ya, Lek? Alah ngono ae terus nesu, sesuk nomorku diblokir tata ora dijak meneh. Dibayar larang malah guru Bisa. gawe wiwirang ngono. Orang lain ngono jane ya dhek sadar kok nek wong wadon ki biasane ndek penyakit amnesia. Oh ngono. Heeh. Terus aku dasare wani ngono ku ya lagi neng kene jajal Lah meneh iya. neng jopo gur. Ampun ya Mas, ampun. Lek. Iki arek jogetan ora, Lek? Tenan. Masake endi? Piye, sekar kedatangan ya. Nggih. Tenan iki wis. Mantep. Sakjane aku jek pengen jatil karo jenengan. Tenan lho iki. Berbeda. Oh, alah. Ora gelem ngandani tanggalane engko ndekne Durung gak tata meneh. Gururung disepil sesuk nak ngributi telepon wis meneng. Neng ora nesu aku lho, Lek. I love you ya, Lek ya. Waduh, kandhani kok. Iki ora tekan chattingan lho iki kok. Ora. Ndak diblokir aku. Ini ku tuh urusane jenengan mengke. Mengke kula tak, Bu, ngapunten nika wau namung ten panggung. Sajake nek mboten ten panggung kan nggih tenanan. Pijal. Alah ya ora apa-apa, biasane turun jaba ra mulih kok ndek kok. Heeh, bali tenan, Lek.
Matur Ya. nuwun nggih. Di ngapura ya Lek ya. Nggih, iki duitnya deleng-eleng kok lewat tangan dia ya. Diangsur lho. Matur nuwun, berkah barokah, mugi-mugi kathah rezekine. Amin, Amin. panjang umur. Sehat selalu. Amin. Rezekine banter. Amin. Amin. Sedulure tambah, tambah banyak. anake tambah, Bojone wis. Ojo siji wae. Siji wae. wis pindho. Oh, oh to? Oh alah ya ora apa-apa kok. Wis ya Lek ya. Wis. Bali ya. Ya wedane-danane balekke. Balik ke Mas. Lebokke kotak meneh. Wis ya kondur ya Lek ya. Yo motor yo. Oh. Oh. Yo. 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 Oh. Iya. Oh. Anake wong tani omahe ning pinggir kali. Aja Tepuk tangannya dulu. Anake wong tani, anake wong tani omahe ning pinggir kali. Yo. Putri Sekar Kantor. Kurang mepet, manis kena melati.
Kedaton luar biasa. Ince menika anggo ngrumiyin Mas. Nggih, Mbak Tata. Heeh, iki mau edan-edanane wis lunga. Nggih. Aman dadine aku Wis Mbak Tari. aman. Ora ditantang. Ora ditantang meneh. Samarku ki nek nantang aku gek nantang Mas Gopin ki lho. Lah nek nantang aku ya iso malah wah. Piye? Samarku Ya kok ora nek mlebu piye. gendruwo. Nah, Ince. monggo. Caos panglipur Mas lagune menapa kalau Nggih, mau? derek. Sambel kemang. Sambel kemangi. Oh, Ince. Garape lawas Mas. Sih. Pokoknya sik nyamleng-nyamleng. Nyamleng-nyamleng. Ince, wah, dalame serindutan apa meneh? Samangke setunggal mboko setunggal pun pinangkani.
Atur posisi sik, Mas. Rotasi. Rotasi. Awake dhewe arep diunter ora, Mas? Wis ngene iki wae. Ngene iki wae. Oh, wis kepenak. Sajake engko nek diunter ya tetep bahaya kok ya. Aja diuntir, Mbak. Ora diunter. Aja diuntir. Dubengke.
sambutan ugi Mbak Tari, Mas Gopi. Napa Mbak Tata? Wonten ingkang ngersake Puspito nolong. Terus apa meneh mau ya? Manjing Ratri. Manjing Ratri, Nikah Siri. Karo apa Nomor meneh? yen. Derek kemawon. Ingkang pun dirumiyin sumangga jo. Ide sumangga jo sareng kanca-kanca akrab Yudatama. Kasengkuyung ugi saking SS Audio Sound System. Ugi Dinta House Custom. Ya dihadirkan satu tembang lagu Puspita Nala. Sereng akrab Yudatama Dek Kopin, Mbak Tata. Sing mbok pilih badhe ngersake lagu saged. Semonggo. Sih.
Puspita Nala. Puspita Nala sampun. Inje pripun Mas Pawang pun longi rumiyin. Satu lagu lagi. Inje wonten pamundutan.
Yang mana, yang mana, yang mana yuk kondor. Iya. Yuk kondor, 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 kondor.
Ye. Oh syahai. Ya. Oke yo. Asik.
Thank